Aku ketok no. Umur 2 tahun setengah. Hei. Lengos toh. Jurnane gedang kok. Ning kene tamane enak nggih syuting ini. Kamu ndak duwe seruduk. Gedang. Langsung ngono. Dasar. Aduh. Loh, kan entek, Bu. Telu, Bu. Amin. Kuwi pisan kabeh ora gelem. Anu nih enggak gelem, apa nih? Apa kulite? Entek lho, resik. Ngomong telu kok. Wedhus sak ngene wae sih tok gedang. Gak apa nggih cemilan. Wes. Cek aku. Wes pas, foto.